Ya Nabi Darda qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min yaumin ora ana dina qorobat kang surup ing dalam yaum apa syamsuhu srengenge yaum illa wa malakani kecuali ana malaikat loro yunadiani kang ndonga karone. Tiap satu hari yang matahari tenggelam atau terbit pasti ada dua malaikat yang berdoa. Sing sitok muni Allahumma doa ati. Kula aturi maringi panjenengan munfikon ing wong tukang sedekah mbok paringi kholafan ing pengganti. Ya Allah, setiap orang yang mudah sedekah tolong diganti hartanya. Wa mumsikan lan maringono panjenengan ing wong sing medhit, paringi talafat ing rusak dunyane. Jadi malaikat yo kacau, ndungane ekstrem. Ya Allah, sing lomo jenengan paringi berkah, sing melarat paringi bangkrut. Butino ndonga ngono. Dene ora rasane dadi wong bangkrut tuh lara. Repot malaikat iki. Enak wae dekne ndonga ngono, ora rasane dadi wong bangkrut tuh lara, ora tau bangkrut. Pokoke ndungane malaikat piye? Allahumma ati munfikon kholafan wa mumsikan talafan. Jadi ya Allah, sekarang malaikat ono-ono ae. Wa anjalalan nurono sapa wa ta'ala fi dzalika ing dalem iki Al-Qur'ana ing Qur'an yu fa amman ata wattaqa wa saddaqa bil husna fasanu yassiruhu yusra. Fa amman ana pun te wong ata kang ngakei wong liya sapa man, memberikan pada orang tapi wattaqa lan takwa sapa man. Lomo terus takwa. Lah nek lomo niat order nganggo jasane ya akeh tunggale. Lomo mbek wong ayu butuh wonge. Lomo mbek wong melarat butuh tenagane mergo ape diperbu. Ya romo mbek kiai ben kiyaine kena diatur. Wah iku ora takwa iku. Ngekeki yo ngekeki ae ora usah niat ngatur kiai sembrono. Wong ganjarane ngekeki mbek ngatur kiai iku aja akeh dosa ngatur apa? Kiai mana. Dadi nek ngekeki plus takwa. Jadi misalnya ana cah yatim. Mulane kula sering ngritik, lomane wong Jawa iku sering salah gak ada ilmune. Ana cah yatim perawan misalnya, utawa wong melarat Joko. UMR ning Bantul misalnya piro? UMR ning Bantul enggak jawab. Piro ya? 36. 17 kan? Umpama cah yatim iku nganggo UMR gajine 1.700.000. Terus kowe ngamal ning cah yatim sedina mbok kei 50.000, rong minggu mbok kei 50.000 itu mbok perbudak. Mbok kon nyapu omahmu, mbok kongkon isa-isa. Kowe lomo tapi sebetulnya kamu tidak takwa karena kamu untuk tenaganya dia. Sing bahkan lomam iku menyita dia dadekno ora dadi wong. Gara-gara terikat lomam, dia kerja di pabrik yang enggak, ke kota yang enggak. Padahal akumulasi lomamu misalnya nilainya mau 400.000 per bulan. Dan gue niatem pancen ngono, maksudnya niatem gue ben untuk pekerjaan murah. Iku jenenge akto tapi ora tako. Paham ya? Utawa ana wong ayu men mbok kei dhuwit ben gak rabi mbok wong liya rondo iku. Kuwi kan jenenge nyancang. Mulane yo akto tapi tako. Mulane kula niku nggih sering sedekah mbek cah yatim, tapi kula niku menghindari ngongkon. Mergo wedi. Wedi banget. Pokoke wedi nak itu makanya Abu Hanifah iku luar biasa. Dene dadi wali iku perkara. Abu Hanifah iku lomo. Tapi nak duwe pekerjaan iku delik, wedi dibantu sing di masyhur kan. Jadi dia dadi wali ora perkara widan, senengane ngekeki wong. Bareng dekne mikul bopo berat kok konangan sing dikeki delik, wedi dibantu. Nah kowe kan kau beneran. Wong ora bakat wali, salah wis semuanya salah bakat wali. Kulo lah yo ra siap nak wali kowe elek-elek korup wali. Elek-elek korup apa? Wali. Dadi wali di grup-grup sing rai-rai pantes. Ana korup ngono kon. Jadi syarat takwa itu yo ngekei plus takwa. Karena banyak sekarang orang ngekei tapi niatnya ora takwa. Napa mengikat. Fa amma maka sebutnya ayatnya wala tamnun tastaksir. Gayane memberi tapi ingin dapat lebih banyak. Jadi bagi kiai apian, sebeli digo icon go umroh. Ya repot. Lah iku ngekei ta bayar jasa iklan. Enggak jawab ya. Iya, ibu rapati watako. Gak kecuali kayak ini gelem, mereka kelari umroh nak digo ngono ya mbak. Nah, iku wis padha dene no, padha dene. Ya oleh nak ngono ya oleh. Repot-repot. Pokoknya syaratnya akto, wat tako. Wasadakolan benerna sopeman bil husna kelan keapian. Lan orang itu membenarkan semua kebaikan. Nah, kebaikan itu mesti ono walese, swarga ya ono, husna itu maknane macam-macam. Orang yang seperti itu fasanu yassiru mongko bakal gampang no ingsun ing man yusra maring kegampangan. Kala Ibnu Abbas manute sapane wong iku akto iku ngekeki sapa man fi ma ing dalam perkara amara kang perintah sapa wa taqalan wedi sapa man fi ma ing dalam perkara hadir kang bakal hadir apa man. Wasat taqalan bener sapa man bil khalfi kelawan digenti min atau isange peparinge man. Fasa
fasayuhayyi'uhu hayya yuhayyi'u fasayuhayyi'uhu mongko bakal nyediakno sapa Allahu ing man lil khoslati maring tingkah alati kang tuati kang nekana apa khoslah ila roha maring santai. Maksudnya orang yang gelem sedekah kemudian yakin sedekahnya pasti diganti pangeran, maka Allah akan mempersiapkan dirinya untuk mudah lega atine uripe kepenak. Jenenge fasanu yasiruhu lil yusra. Jadi orang mudah sedekah, kemudian setelah sedekah yakin diganti Allah, dan ketika sedekah juga ittaqah, maknane ikhlas, tidak ingin pamrih, pasti hujubnya fasanu yasiruhu lil yusra. Lawal ikhlasu ta ikhlasu hasini ku sojogo wa ikhlas al-amal ing pira-pira ngamal. Fa alamarati fil ikhlasi mongko te dhuwur-dhuwure derajat ikhlasu taswiyatul amali bersihno amal an mulahadatil khalqi sanging peningalane makhluk. Sing darane ikhlas pokoknya kamu ngamal tidak ingin dipandang makhluk. Bi Allah yurida gambare orang ngarepno sapa wong bi ibadati ibadah man ilam tisala amrillah kecuali nurut perintah Allah. Wal qiyamalan jumeneng bi hakir ubudiyati iklan hak kehambaane wong iku. Duna ikbalin nasi ora kok golek madhepe manusa alih ing atase wong iku. Bil mahabbati iklan seneng wasana ilan pujian wal mali lan untuk dunya wa nahwi dzalik. Dia melakukan takwa mau nuruti perintah Allah, tidak cari penghormatan manusia. Cara saiki cara politik ora tebar pesona. Pancen wong apik tenan ora niat tebar pesona. Wal martabatu saniyatu ti martabat sing kedua iku ngene. Ayak malen to nglakoni sapa wong lillahi muk krana Allah taala. Liya atiyahu supaya paring sapa ing man al huzuzul ukhrawiyata ing bagian akhirat. Kalbi adi kaya dene adoane nari sangin neraka. Wa idkhalihi lan dilebokno man al jannata ing swarga wa tan ini hilan kenikmatane man bi anwa'i maladhiha lan bira-bira wernane enak-enake swarga. Ikhlas kedua itu grade-nya lebih turun. Jadi grade terbaik yang pertama tadi. Kue ngamal mau murni, krono nuruti perintahnya Allah. Ikhlas kedua ini agak lebih turun derajatnya. Adalah kue ngamal krono Allah. Tapi kepengen untuk servis akhirat. Kayak mlebu swarga. Iku ya ikhlas tapi kelasnya di bawah tadi. Wal martabatu salisate derajat ketiga ya malalillah liyutiyahu supaya paring sapa wa ing manhadun ing bagian duniawian kang bangsa duniawi katau si ati rezeki kok jembar rezeki ini. Jadi kowe ngamalem ya lillah, tapi Allah mbok kandhani. Gusti kula ngamal demi jenengan, tapi males lho Gusti. Ya iku ya ikhlas sih, Cek. Ya, tapi tetap Allah sih. Gusti kula ngamal demi jenengan, tapi males lho Gusti. Umrah nggih telas kathah, kaji nggih telas kathah, genteni lho Gusti. Tapi kowe tetep muni lillah. Ya ku apik. Paham ya? Karena harapanem ning Allah Subhanahu wa taala. Beda nang ngene, Gusti kowe kaji, niatmu ben diceluk kaji. Berarti tidak melibatkan Allah. Iki kowe kaji adol Tegal, adol sawah pancen kere pas-pasan. Tapi terus Allah mbok aturi, Gusti kula kaji demi jenengan. Ayo jenengan kan sugih, genteni lho Gusti. Lha iku jek ikhlas ngono iku. Lha iku martabatus salisah kelas keti. Nah kowe mesti mlebu iku. Wis iku iku sampe, ngono iku sampe. Napa? Ya ora usah kepen apik sak dhuwure iku wis sak mono tok wis pas ya. Dadi ayya amalalillah tapi liyu'tiyahu khadzun dunya wiyan. Ngamalem ya krana Allah tapi tetep kepengin Allah iku males kowe. Tapi Allah lho. Sing mbok minta males iku Allah. Berarti kan kamu masih imane kalian Allah Subhanahu wa taala. Dadi Gusti kula kaji telas kathah. Genteni lho Gusti. Jenengan kan sugih. Nah jenengan genteni kula kan gak kaleng donyane jenengan. Tenang mawon Gusti. Pokoke lha iku cek. Tapi nak kowe kaji, kemudian kepengen untuk prestis. Misalnya, aku jadi kiai, nak pengajian 500.000. Wah, nak kaji paling muda. Nah, terus kowe kaji, ben jadi kiai haji. Tapi niatnya muda no tarif. Wah, itu ora bener itu. No? Paham ya? Tapi gak iki kowe kaji adol Tegal, terus kowe matur pangeran Gusti kula kaji telas kathah, lan iki jenengan genteni. Lah iku jenenge cek ikhlas. Karena kamu krana Allah, rojaam sing mbok arep-arep nggih nikmate Allah. Iku wae kelas. Ya setuju iki gampang ya. Luwih gampang kan iki? Ya wis. Ayak malah. Kowe mau lho kan gak gelem ndelok wong ayu tapi Gusti tapi genteni kudu untuk bojo ayu. Nah dadi ya ora apa-apa pokoke. Meskipun kok pangeran genteni ini memang mati lagi kesampean. Jadi ayak malah ento ngakoni sapa wong lillahi krana Allah liya atiyahu supaya paring sapa wa ing man hadzon ing bagian duniawian kang basa duniawi kau tau si ati rezeki kau jembare rezeki wa taf ilmu diat lan ketolake barang-barang sing nglarani. Jadi Gusti kula sedekah, kula gadah bis lho gitu. Kula sering sedekah. Tapi syaratnya Gusti bis kula mun nate kecelakaan. Ya oleh ngono. Sing penting kan krana Allah yang kamu minta itu Allah. Makanya tetap ikhlas.
Lawa mau te perkara ada kang liyane apa madalika ing mengkon-mengkono bagian telu mau. Karena bagian 3 kan martabatil ula, saniyah, salisah, iku riya, mazmumun kang den wodo. Jadi kamu harus milih salah 1-3 tadi. Milih kelas piro? Kelas 1 apa loro apa telu? Telu ayo gampang wae. Wasitku yuhassinul aqwal. Wasitku te jujur yuhassinu iso bentengi apa jujur fil maqal ing dalam pengucapan al aqwala. Fal kadibu mongko te sing goro wiru makbulin ora ditampa pekalamhu omongane kadib intawa wa intal khalqi. Wong sing tukang bodho niku Allah ya ora doyan manusa ya ora doyan. Kala dawuh sapa Ibnu Abbas radhiyallahu anhu ma fi qouli ta'ala wala talbisul haqqo bil batil. Lan aja nyampur sira al haqqo ing barang hak bil batil kalan barang batil. Ela tahlitu tegese aja nyampur sira asid kok ing barang bener bil kisfi kan barang goro. Waqalan dawuh sapa ba'dul hukama sebagiane ahli hikmah. Dawuh ngene, al khursu khairum minal kisfi. Al khursu tai bisu. Yo bisu ka omong iku khairun wa apik minal kisfi tinimbang goro. Wasid kul lisan utawi benere omongan iku awalus sa'adati kawitane kebejanan. Waqalan dawuh sapa ba'dul bulaghai sebagiane ahli sastra. Dawuh as-sadiqu utawi wong sing jujur musonon kareksa khalilun tur enak digo kancanan. Khalil maknane kanca akrab. Wal kadzibu utawi wong sing goro muhanun niku wong sing terhinakan dalilun tur ino. Wal masyuratu te musyawarah fil umur ing dalem pira-pira urusan itu hasinu. Iku iso jaga pemasyurah al araa ing pira-pira pendapat. Orang mau rembukan itu berarti pendapat lebih terjaga karena ada pembanding, ada kontrol. Tapi nek kowe nganggo pendapat sendiri kok kacau. Salah ya ora diketahui. Jadi musyawarah itu mulai dulu. Ayat tadbirati tegese iso ngatur beberapa aturan. Jadi kue ngatur negara, ngatur desa, ngatur santri kok rembukan, iku pendapat banyak itu lebih bisa menjaga aturan yang kamu ciptakan. Mergo dirembuk berarti ono kontrol. Tapi nak kue mendapat pribadi potensinya sekali salah ya salah karena nggak ada yang ngontrol. Fal masyuratu mongko te musyawarah iku sababu najatin. Iku dadi sebab kebejanan min siyami dzulmi saking panah-panah kezaliman. Jadi walhasil gelem musyawarah berarti selamat sangka panah kezaliman atau sisi-sisi bagian kezaliman. Ruwiyat no anin Nabi sallallahu alaihi wasallam ana satemene Nabi ku kala dawuh sapa Nabi al masyuratu khisnun minan nadama. Al masyuratu te musyawarah khisnun iku benteng minan nadamati saking ketun. Wa amanun lan dadi aman dadi napa? Pengaman minal malamati saking paidunan. Orang mau musyawarah berarti akan terjaga sangka ketun karena dirembuk. Dirembuk ya piye. Wa qalan dawu sapa Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhahu radhiyallahu nikmal muwazarah al musyarah. Nikmal iku bagus-bagus al muwazarah tu te kekancan al musyawarah. Nikmal iku bagus-bagus apa al muwazarah tu kekancan al muasyurah tu te musyawarah. Al musyawarah tu te musyawarah. Nikmat te mai kekancan iku kalau saling musyawarah. Lawa bi'sal istidad yutewi elek-eleke lan iku elek-eleke persiapan wa bi'salan iku elek banget apa al istidadu persiapan wa bi'salan iku elek banget apa al istidadu persiapan al istibdadu te ngrasa bener dhewe al istibdadu te ngrasa bener dhewe